Ya kuwi, ayo. Ku praktek pembunuhan ku ayo. Arep tak naik puntu lek pandemi. Ayo aja lara ta aku mirung rupamu ki mesake. Iki aku Sapa-sapa jenengmu? Oko Hudu. Ayo memper nek wong yo ketok yo bodho. Terus yo iki ngene gandeng aku mau yo lagi umbah-umbah to. Ngewangi bojoku ayo dewa kebakti keluar. Dadi iki klambine mul kok nggombah-umbah. Ini kan ya jembar ta lemek kae nggo pasar-pasar. Dadi ora reget ngison. Ya aku mau ngewangi bojoku mbah-mbah. Gawe rupamu ki ketoke mesake banget ya. Aku nek tak rata tulungi ya kepiye nek tulungi arep ning gandeng ya aku dewa ta arti dewi ta. Gede tur dawa. Bone iki ajajine maksude. Ya ngene. Iki ora iki arep kepiye? Langsung bae. Suwe banget iki duwe pusaka jenenge pusaka. Banyak Mas. Banyak Mas. Niki bebek iki. Ayo Mas. Ewa kok Iki golek nang endi ono ora eneng. Nang aku sing duwe. Aku sing gawake yo Fuad ngono wae. Iki gunane tok nggo tetulung marang liyan. Ning nek tok nggo gawe ala ora bakal temomo. Iki tak kene kowe kena tok nggo nusul Kakang Acismu nang kutha. Nyo iki tampan ana muga andum slamet nusul kakangku. Aku tak bali nang kayangan ngewangi bojoku mbah-mbah sih ya. atur nuwun. Nggih, yo. Kakang Acis. Limo, Ding. Limo. Im. Iki aku mau ketemu Dewa. Kamu dewa. Dewa iki ngenehi aku hanya ning irip bebek. Hanya Mas. Iki aku dinehi hanya Mas karo Dewa. Saiki ngene. Gandengan kowe wis oleh bebek Mas. Gentenan aku sing topo ben ya padha. Ora ndak selap insa. Ngenteni we apa? Iki harine Dewa kuwi ampuh. Migunani umpraping liyan. Berarti aku nek nang kene iki pengen wah, bujeng ana. Iki kowe seneng banyu putih apa banyu teh? wah ya loro-lorone yang seger. Nah, iki banyu teh kuwi ora ati sehat. Iki tak gawene banyu putih. Isa apa? Iso. Apa kokno kene? Asoke sithik kok. Nah, Wah, recek. karo hanter ing hanter. Oh. Wah, Apa mau? Iki Mas Roh iki keplok. Iki teruske ora? Teruske. Ndak kagol bose kok ya. Oke bayaran dhewe liyane nek gotong royong ya teruske. Apane? Padha kok. Tombok ebi. Aku ambok gula nek latihan. Iki ampuh meneh iki. Apa nek? Iki iso tak gawe bengkong. Iki. Tuh. Apa tak lebokke? Ya, oke. Tak lebokke ya, Mok. Apa kucengi?
Uni hengkong. Hengkong. Anya hengkong. Hengkong. Oke, timuk mau. Endoke ae. Wah, bengkong tenane. Oh. Rugi. Keplok neh. Eneng-eneng ora. Isih iji ning ditokke. Wah. Ayo ditokke. Aku nek ora anggap awak dhewe kae. Heeh. Dadi tak kene. Nah wes. Hah? Nah wes. Diangkat dulu wis. Oh iya. Iki banyu tak kokke kene. Yo. Iki ocok-ocok mo. Ben apa? Ayo ben enak kok. Gulane diocok, enak. Wah. Loh. Bismillah. Iso ngono mergo banyak po. Ngono. Kok iso ngono mergo banyak apa? Ora, ini tak naik toptek. Ah, ngepel. Ade usul akang ajis. Usul. Buta galah ora mulunta-lunta Kami sigrang nyandap puncon uritan Bali adem akeh rupamu teng calon iki buron apa ta sentuh buron tak lawang kowe wewe sing marah-marahi lawang kowe sing marah-marahi gawe tulung ngono aku wedi ayo kanca padha bali mripate plera plero era kulite ambang kerang era Tak ambegan sik. Wis urung sik tawet iki. Kesel ya. Seru ora? Mantep to. Ero. Bar Iki putih. fotone angon to. Waduh. Kang. Kowe ngerti ora sing wong gedhe plat ngene iki nang arep demo. Lah, apa kok mau? Fotone ngene iki. Fotone ngene iki. Kancaku lali e. Wah, kowe ngerti apa wong aku ngene iki mau? Ah, kok ora lucu nek tak contoni. Kowe harga wedi ora oyoke kupat. Ha, ngono kuwi. Arek ngono kuwi. Lali aku. Lali. Iki aku arep liwat nang kutho. Sopo kae? Mangsa apa kae? Saya tak dudut pedangku. Bila atau tekan? Bila. Apa iki? Bila. Bila kata tenan iki. Bila. Wis kesuwen pang potol tenan kok. Bapakne odo anake. ngempet. Hei, Tak kono kae sapa? yo piye? Cak Bagus. Jenengmu sapa? Kowe apusi. Wong aku elek kok kowe muni bagus. Agene nek ngerti ngapusi kok semaur. Ah, engko kowe gonduk nek ora tak. Kita kon tenanan. Oh, aku Gini, yo gini. jawab tenanan. Jenengmu sapa? Aku yo Apa e? Senengku sapa mo? Sapa? Aku Jual. Odo. Oh. Aku yo ngapusi. Jenengmu Fuad to? Nah, Iya. Anake Anake jual wong kowe tanggoku. Bapakku ya ora nang. Do karo anake. Bapakku arep nang kutho. Ngapusi. Oleh bojo. Anake ra melu kuwi. Ayo ning rangkai dulu kayatku. Wah. Hei, Piye? kowe arep nendi? Aku arep nang kutho, arep liwat dalan kene. Entuk apa ora? Kowe urung ngerti sing nguasai daerah kene iki.
Oh, sing ngusahani kowe. Sapa Kang? Pak Dukuh. Pas. Aku ki apa nang kene ora wani ta. Kowe naik KTP lah anda tangani kowe. Titip Pak Lurah cerai. Pak Lurah kuwi nek ora ana hak dukuh, ora wani hae KTP kecuali lurahe ora bener. Kowe. Kowe hak dukuh Pak Lurah. Piye? Bingung aku. Wah, Kowe iki Ora ani, omahe kerak. Engko nek rondo terus ora hi ning tanganan. Ngerti aku omong. Iki aku arep usul Kakang Aceh. ora iso. Terus kowe liwat daerah kene kekuasaanku. Kudu nglangkai mayite adikku. Oh, aku. Yo nek kono aku tak melu kene. Aku yo dia dadi batang. Aku temu wae po nek dhewe. Kowe bali wae kancaku. Ora. Kowe kae sapa? Ha sapa? Oh, Ayo. Iki Ayo. elu kene men edan Pak Kurah. Iki aku arep liwat. ora iso. Kowe diajar liwat kene. Kon ninggal Masuk bodoh. wae, Kang. Ayo. Pencep ya, Kang. Hanya mati yo. Langsung mati. Semaput sik. Rano pilihane. Penting ora dadi. Oh, aleni. Dibaleni lho. Oh, aleni ora ger. Ora nyemake. Yo, Ayo ajar. cocok wae, Kang. Mati yo. Bali wae kon mati. Umpuh ali aku. Yo, opo? Hanya umpuh. Aduh, Kang. Iki po. Wah. Yo. Kowe budek. Enak kan iki duntak-duntak des ngono. Duntak. Wah. Sekarang nyemak. Cukup bodoh ra gatekke naskah kok ya. Ayo. Ora iki yo. Tak kira nek sing kleru yo men. Ayo kabeh kleru iki. Waduh. Iki njuk ngopo? Oh, Melu Iki numpang wae. rampung lho iki, dirampuke. Ah, ditambani. hanya. Hari. Pak. Hanya. Hari. Ayo sini wae ra apa-apa. Piye iki? Diajar meneh wae. Oh, Kae sing siji ae wis dibuang wae. hanya mati. Mati. Tangi. Oh, tahi. Ah, lu nyuwara ya ora cedhok. Anek carane kowe mek arep wong telu ya tak turu meneh wae. Wong aku cuma sambatan ya dijak. Ya engko tak jak omong-omongan karo anak yak dukuh. Iki aku arep liwat. Ora iso. Baline wae, Kang. Baleni. Ais. Oh. Memang bese. Ais gulung-gulung. Manut. Iki ampuh kok. Gulung-gulung terus. Ombor sapi. Bebas kok. Ijen Bali sik nek ngombor sapi. Sapi ku didol ya tapi jen. Tapi lek mus bae kok. Mo. Tangi yo kowe mo. Tangi yo, kowe kapok apa urung? Aku wis kapok iki. Kapok tenan. Wis saiki bodoh. Tulung iki Tulung tambani tambani sik. Eh. Monggo nak liwat. Iki kamu kene iki tak hanya lumpuh kabeh. nek ngono kuwi ora tanggapan iso. Ayo, kae do enek duit. Hanya hari yo. Mari yo. Wis. Saiki wis beda dalan wae. Kowe sak karep manandi. Monggo nak liwat. Ati kowe apa? Kapok. Hai. Atur dhuwur. Wah, piye bos kan mau? Akang Acis. Aku usul Akang Acis. Ketemu. Joko bodoh. Iya, Kang. Wes ketemu Kakang Atis. Heh. Kakang delok sewadoh mau kok ana kahanan sing ketok kok kaya ampuh banget kowe, Duk.
Ora kemo. Aku tau ketemu dewa. Dewa. Dewane kuwi gedhe tur dawa. Ah, dewa neli nyelek kudis kok. Ora. Nah. Kakang ndelok Srado kok kowe iso ngalahke rampok-rampok semono akehmu apa do anu? Loro kok akeh. Iki Kang, aku duwe banyak Mas. Le menehi dewa. Delok do Kakang tak demuk. Aduh, Kakangku hapusi meneh. Ora, aku mek seneng bentuke iku lho. Ya delok ro ndumo. Endi angane Akang? Delok ndumo. Awak dhewe ra ndek jatah. Remi gayet ya. Ra ndek jatah. Asisten. Oh, ngono. Kowe ngobrol karo Bui. Aku tak ngobrol karo mbokne Bui. Sama Pak Joko lho ada. Delok pe. Delok kok ketok Bos, delok ya, Bos. Ojo, kowe hapusi kowe. Siti. Kowe ben alae ganteng. Nek juara siji. Delok, Apa-apa. Bos, delok. Ora alah. wis ben pe nek ra oleh. Ojo. Wah. Iki Wis, ojo. Pelit ya, Bos. Do. Kudu kan apa? Ya. Tak delok karo tak demuk ro tak nyekel wis sami karo delok tok ngono. Oh, Kang Aceh bumuk balok roh akel. Oh. Wis kok tak ora ming delok ora Kakang wis ora arep. Tenan lho, Akang ora hapusi lho. Ora, Kakang wis Hapusi uso lho. sapok dadi wong tukang hapus-hapus. Lakno kowe ora hapusi. Yo, Bojomu ora ungo. Ora, Kakang ora ngapusi. Oh, Ini delok nih. apa ya? Ape kok Kang iki? Apa sih? Ngenehi dewa iki iso ampuh. Ditulane Apa iki? umprape. Halo, Akang Acis. Iki mau. Wah, Akang Acis buka ngapusi. Lah. aku ya. Oh, iya toh. Iki pokoknya aku arep usul Akang Acis. Saya dulu. Koyak, heeh. Kowe ancani aku. Ya. Kowe dhewe bae, Ding. Aku tak probuhi. Aku usul Akang Acis. Patih Sedapraja. Kula Sang Prabu Tumenggung Dandang Wiring. Kula Sang Prabu. Dewi Utari. Sendika Rama. Piye hasile anggonmu Biyawara? Coba atur. Sedika Sang Prabu. Dawuh dalem Sang Prabu sampun kula etoaken. Sampun dumugi tepit wiring tlatah Purwacarita. Ewa semanten dereng wonten ingkang patur Kepugiri Patembaya. Leres Sang Prabu aturipun Raka Patih. Anggen kawula Biyawara sampun tapis mboten wonten ingkang kliwatan. Kutha Goro
dusun-dusun parten sedaya sampun Sang Prabu. Nyuwun sewu Rama. Menapa menika sampun dados papestan ing gesang kula kedang lampahi muta Rama. Duh, putraku. Sing sabar. Aja nelongso atimu, ora prayoga. Nanging Rama, sedaya upaya sampun dipun lampahi. Ewa semanten dereng wonten kasilipun. Yen mekaten, kula sampun trimah Rama. Kula mesakaken nayaka saha kawula ing tlatah Purwacarita. Nuwun sewu Kusuma Dewi. Mboten ngantos aliting penggalih. Kula aturi pitados ngarep dalem Gusti. Gusti ingkang maringi pacoban, tentu Gusti ingkang maringi sada Kusuma Dewi. Leres Kusuma Dewi, ampun aliting penggalih. Tentu sedaya menika wonten sadanipun namung dereng dumugi wekdalipun. Bener, putraku Dewi Utari. Mun durung tekan titi mangsa oleh usada. Mula aja pegat anggonmu nyuwun marang Gusti. Muga-muga dan diparingi usada. Kula ingkang sowan Sang Prabu. Iya. Iki ana wirane bagus. Ana apa sliramu semanang kene Cah Bagus? Derek nepangaken nami kula Joko Wasis Sang Prabu. Joko Wasis. Bilih sowan kula ten mriki menika